Ayo. Murni Jaya iki. Lewati lampu abang. Nang Purjo. Wis saiki ndingan nang anu wae. Ya wis. Lah maksudnya apa? Ayo kantor polisi. Kantor polisi. Ayo kantor polisi. Kantor polisi. Yo. Ayo ayo digowo ayo. Ayo wah. Penumpangku wes kuwe. Eh, ayo. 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 Koe mangan riset. Ayo. Ayo. Boleh aku ora ono. Lah kowe iki lewati lampu abang. Aku ndek arep-arepku tabrak. Eh, set. Eh, lah banjo ya mandek goblok. Wes wes wes. Banjo ya mandek. Maksudnya jaman dadakan. Eh, banjo. Wes. Piye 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 ame piye? Ame piye? Ame piye? Wes nang kantor polisi wae ayo. Saken gampang e. Nang kantor polisi wae, Pak. Nang kantor polisi wae ayo. Eh, ayo. Wah. Asa wong sak bangjo ngerti kabeh wong ngono abang mandek ya dhek mrobos. Ya karena wis kok ngono kuwi kan dilei kok. Tapi agen mesti tetep malah. Oke, ini tim. Untuk SSR terkini.